penampakane iwel-iwel iki lur. Lah iki penampakane iwel-iwel. Jadi iwel-iwel ini iki biasane ki ning gone wong slametan. Ngono kuwi mesti ana ini iki. Iwel-iwel. Sing digawe saka ketan karo gula abang. Nah, cara penampakane ngene iki lur, penampakane. Iki gulane abang iki. Gula abang. Masalah biyo lah. Yo. Iki lak dicokot lan nyos ngono iki Mas. Nah, iki. Allah. Iki jan nyos tenan iki lho. Nyos, sik tak tilihane sik. Jan. Alah. Super jos. Nah, tadi gawe niki ketan ngono kuwi dikukus lah terus diseni gula abang iki lho. Karo kambil. Janyos. Ya. Wah, gulanya jan